Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah, Ar-Rahman kang welas asih, Ar-Rahim turut langkung welas asih. Alhamdulillahi utawi sekabeh puji lillahi iku tetep duwe Allah alladzi kang ja'ala andadekake sapa wa al ilma ing ilmu arfa'a iku luweh luhure as-sifati pira-pira sifat al-kamaliyati kang bangsa sempurna. Jadi Gusti Allah niku nitahno awake dhewe Kanjeng Nabi Adam contone. Ilmu niku adalah dhuwur-dhuwure sifat sempurna. Makanya zamane Nabi Adam nika pertama kali ya toh pertama kali Kanjeng Nabi Adam niku diturunana bumi kali Gusti Allah ya diterangno jeneng-jeneng tok. Iki lho jenenge iki jenenge watu, iki jenenge iki, pokoknya kok didoi tentang ilmu-ilmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim. Allahumma alayya ayyuhal arifin bi hikmatika wa ansur alayya rahmataka wa dzakirni ma nasitu ya dzal jalali wal ikram innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah dan dalu punika kula panjenengan sedaya tasih ditakdir saged nglampahi rutinitas kewajiban kula panjenengan sedaya kanthi keadaan sehat wal afiat. Monggo nikmat ingkang sampun kita raosaken kita syukuri kanthi wasan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kadang-kadang Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kanthi waosan sholawat kula dalam panjenengan sedaya dipun angkeni umatipun lan berat nabi syafaatipun. Syafaat wonten ing alam donya langkung syafaatul uzma benjang wonten dinten kiamat. Amin amin ya rabbal alamin. Para pirawuh jamaah ngaos tansah kula hormati. Langsung kemawon dalu punika kula panjenengan sedaya derek-derek tabarukan nggih diniati belajar, diniati sareng-sareng maos dawuh-dawuhipun Allah, dawuh-dawuhipun Kanjeng Nabi, dawuh-dawuhipun para ulama. Dalu punika insyaallah kula panjenengan sedaya sareng-sareng maos kitab Nashaiful Ibad nggih. Nashaiful Ibad niku sing aran Syekh Shihabuddin Ahmad bin Hajar Al-Asqalani. Al-Asqalan niku daerah Palestina, tapi sarai sing nyarai niku Syekh Nawawi Al-Bantani. Jadi sing nyarai si Allah Nashaif niki Syekh Nawawi, sing terkenal ulama Jawa sing terkenal nggih punika termasuk Syekh Nawawi Al-Bantani. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Pun maos sareng-sareng kita ngidul Fatihah. Ala hadin ya wa ala kulli niyatin shalihah wa li syafaati Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ila hadratil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ali baitihi wa dzurriyyatihi wa bari wa sallim bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam. Wa alihi wa sahbihi bin hajar. Subhanallah. Al-Bantani sallallahu alaihi wasallam guru-guru kita, keluarga kita yang seperti itu. Sya'ulana al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa li walidayya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kita urung ditukok karo beliau.
tasih lagi di check out jadi ya wis ora apa-apa nggih iki kula waos mawon muga dinae benjing kersane langsung mlebet bab mawon nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Pun monggo dipun niati ya, niat ngaji bareng, niat sareng-sareng ndadani awake dhewe kelawan nasihat-nasihat sing wonten teng kitab niki. Bismillahirrahmanirrahim. Sing pun beto kitab ya didelok, nek sing dereng ya di rungokno ae. Ngono gak ngoten kok langsung mlebu makalah sing pertama, hadis sing pertama ngoten nggih mboten napa-napa. Mukadimah diwaos gedhe mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah, Ar-Rahman kang welas asih, Ar-Rahim tur langkung welas asih. Alhamdulillahi utawi sekabeh puji lillahi iku tetep duwe Allah alladzi kang ja'ala andadekake sapa wa al ilma ing ilmu arfa'a iku luweh luhure as-sifati pira-pira sifat al kamaliyati kang bangsa sempurna. Jadi Gusti Allah niku nitahno awake dhewe Kanjeng Nabi Adam contone ilmu niku adalah dhuwur-dhuwure sifat sempurna. Makanya zamane Nabi Adam nika pertama kali ya toh, pertama kali Kanjeng Nabi Adam niku diturunana bumi kali Gusti Allah ya diterangno jeneng-jeneng tok. Iki lho jenenge iki jenenge watu, iki jenenge iki. Jenenge iki pokoke kok didoi tentang ilmu-ilmu. Nah, tentang ilmu-ilmu dan lain sebagainya. Niku dhuwur-dhuwure sifat, dhuwur-dhuwure luhur-luhure as-sifatil kamaliyah. Makanya awake dhewe iki penting ngaji niku penting ya. Ngaji ya penting, nyambut gawe ya penting. Nek trilogine cah Ibnu IPPNU kan belajar, berjuang, bertakwa. Nek Ansor apa ya? Ansor apa? Lali ya kayak Ansor ya kaderisasi niku mang ketoke ya. Terus mbek nyambut gawe sing penting ya kuwi mbek ngaji. Niku Indomaret iki. Mun nggih. Wa asyhadu lan naksani ingsun an la ilaha ing setuhune kelakuan. La ilaha iku ora ana pangeran illallahi iku angin Allah. Wahdahu halis suci sapa Allah la syarika ora ana kang mikutoni iku maujud lahu kedue Allah alladzi kang khassa nertemtoni sapa Allah man ing wong saakang ngersakake min ibadihi saakang ngersakake sapa Allah ing man min ibadihi saking pira-pira kawulane Allah bil ma'asiril hikamiyati kelawan pira-pira keutamaane kang bangsa hikmah. Awaca mawon nggih langsung mlebu ae. Bismillahirrahmanirrahim wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi khassahu wa ta'ala bi jamil kamalat al-ubudiyah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin alladzi mala Allahu ta'ala qalbahu sallallahu alaihi wasallam min jalalihil a'la jalla wa ala wa anayu wa ainahu sallallahu alaihi wasallam min jamalihil asna fasara sallallahu alaihi wasallam masruron mansuron wa ala alihi wa sahbihi wasalikin ala nahjihi fanaru khairan wa firqan. Eski amma badu anapun ing dalem sause kang kasebat fayaqulu mongko den ngendika al murtaji sapa wong kang arep-arep kufrul masawi ing ngapurane keelekan yaiku Muhammad An-Nawawi yaiku Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Jawi. Ya jadi sing duweni sarah niki Syekh Nawawi Al-Bantani. Tapi nok kitabe sampean ya li Syekh sing konaan niku Sihabuddin bin Hajar Al-Asqalani.
iku matane. Nek sarai sing nyarai Syekh Nawawi Al-Bantani. Hada syarhun wada'tuhu alal kitabil mustamili alal mawadi lil alama al-hafidh as-Syekh Sihabuddin Ahmad bin Ali bin Muhammad bin Ahmad as-Safi'i as-Sahir bin Hajar al-Asqalani Summal Misri taghammadallahu ta'ala bi rahmatihi amin. Langsung kemawon tak cepet to. Wasamaituhu lan ngarani ingsun hu ing sarah Nasoihul Ibad ing aran kitab Nasoihul Ibad. Nasoih niku adalah nasihat-nasihat al ibad yaiku para kawula. Awake dhewe niki kan kawula kudu perlu nasihat-nasihat. Makanya sampean niku kudu duweni sahabat sejati. Yo artinya sahabat sejati niku ya sing iso ngkei nasihat-nasihate awake dhewe ketika lali, ketika salah niku kudu dielehno. Fi bayanil alfadin ing dalem nerakake pira-pira lafaz munabihati kang ngilingake alal istidadi ing atase cawis-cawis liyaumil ma'adi krana dina pembalasan utawa dina bali akhir. Wa as'alullahal karim an yanfa'a bi muslimina wa ayyaj'alahu dakhiratan ila yaumiddin amin. Langsung kemawon nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Iki mukadimah diwaos mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah kelawan nyebut asmane Allah Ar-Rahmani zat kang welas Ar-Rahim kang zat kang welas asih. Watusanulan den sunatake inda betidai watusanulan den sunatake apa bismillah inda betidai ing dalem kawitane kullu umurin utawa saben-saben pira-pira perkara ghairi muhaqqaratin kang ora den ino. Dadi awake dhewe maca bismillah niku hukume disunahno. Sunah mendahulukan membaca bismillah di setiap pekerjaan apapun sing orang ngino. Orang ngino contohnya sampean ape rokokan bismillah ya ora kena, ora usah. Artinya kan yo rokok ya wis biasa ngoten niku aja dianggap apik ya aja dianggap elek ya berarti ora usah bismillah. Termasuk ape ngombe toa ngono kuwi maca ayo bareng-bareng bismillah dhisik ya bareng-bareng doaan maca bismillah bareng-bareng kuwi gak kena kleru ya aja ngono kuwi persipatan sing ngono kuwi aja ya fa in tarokaha mongko lamun ninggal sapa wong ing bismillah fi awaliha ing dalem kawitane ata mongko teko biha kelawan bismillah fil asnaiha ing dalem tengahé umur biqauli bismillahi fi awalihi wa akhirih. Nek awake dhewe lali ya bismillah fi awalihi wa akhirih. Pun mukadimah dik wau pun kula waca ya langsung kemawon mlebet hadis mawon nggih. Diwaca disingkat niki. Alhamdulillahi fi hinin wa awqatin wassalatu ala rasulihi asrafi khalqi wal bariyat. Pun halaman itu langsung nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ibadi langsung niku. Pun nggih. Panggih nggih. Ya ibadi he kawula ingsun. Inni setuhune ingsun haram tu iku ngaromake ingsun az-zulma ing nganiaya ala nafsi ing atase zat ingsun. Wa ja'altuhu lan dadekake ingsun ing zalim bainakum ing antarane sira kabeh muharraman ing diharamake fala tadlumu mongko aja saling nganiaya sira kabeh. Wis nomor 1 dawuh ya Gusti Allah lewat jenenge hadis qudsi. Hadis qudsi niku hadis sing teka Gusti Allah langsung.
nek lewat malaikat Jibril niku jenenge wahyu. Lantarane malaikat Jibril kok Gusti Allah, terus malaikat Jibril lah niku jenenge Al-Qur'an, wahyu dan lain sebagainya. Tapi nek hadis niku teko Gusti Allah langsung teng Kanjeng Nabi niku jenenge hadis qudsi. Ya. Dawe Gusti Allah, "He kawulaku, aku iki ngaromno zalim utawa ngani ngoyo ala nafsi ing atase zat ingsun." Ngene nggih, gampang-gampangane nayo-nayoane ngene. Kula panjenengan sedaya niki sering kali dolim niku apa toh? Dolim apa? Dolim niku tidak menempatkan pada posisi ini. Contohnya, dolim niku enten kalih. Dolim lin nafsi au li ghairi. Dolim terhadap awake dhewe ya terhadap wong liya. Nah, iki lho. Nyuwun sewu. Sampeyan dolim teng awake dhewe niki contone apa? Ora gelem nglakoni salat niku dolim teng awake dhewe. Sampeyan bayangno cak sikil iki sing nyagai sak awak. Dhek ora tau sambat nek linu. Sirah iki mumet mikira sak awak, mikira weteng, mikira sekabehane gitu. Tapi awake dhewe iki sering kadang gawe dolim li nafsi. Dolim terhadap dirinya sendiri. Contone kaya mang wis ngerti salat niku hukume wajib, ya toh. Wis ngerti salat niku awake dhewe kudu nglakoni. Aku mbok tunda-tunda ngene engko dhisik. Salat sik iso kok nglawan. Nah. Engko dhisik mbok tunda-tunda niku jenenge zalim li nafsi. Makanya Gusti Allah niku ngaramno zalim kepada dirine Gusti Allah, zate Gusti Allah, ya, gak zalim ku gak oleh. Termasuk zalim awake dhewe, maksiat, maksiut dan maksiat. Ngerti nek misale contone barang haram niku hukume dipangan ra kenek. Ya kok? Apa barang haram iki contone apa? Akeh lah ya. Misale mangan apa wis sing khinzir wal pokoknya mangan sebangsa-bangsa ngoten niku kan gak oleh. Dhek ya wis ngerti nek kuwi haram, nek kuwi membawa darurat sing bahaya. Nah, tapi dhek tetep nglakoni. Apa maneh? Nglakonine dengan cara membanggakan diri. Wis dolimno awake dhewe, dolim teng Gusti Allah, ya, dolim mbek keluargane dan lain sebagainya. Double ya. Lho, kuwi jenenge dolim li nafsi kaya ngoten niku mah. Ya, wis ngerti barang gak tepak, wis ngerti iki cara ngono gak kena dienggo. Dolim. Ya, dolim ngoten niku. Ya, makane awake dhewe Gusti Allah pun ngaramno zalim alan nafsi wa ja'altu bainakum muharraman. Ya. Tur aja sampai dolimi terhadap orang lain, dolimi karo wong liya, akeh contone, ya, ya. Dolim li ghairi, dolim terhadap orang lain. Contohnya apa? Utang ora balik, kuwi ya dolim li ghairi kuwi juga niku. Terus apa neh contohnya? Jatah si umam. Ora dolim kuwi, ora apa-apa kuwi. Ora kok jatah si umame, jatah si setane sing nang jerone, maksudnya ki ngono. Ya, zalim li ghairi. Pun nggih, makake ayo awake dhewe niku kudu iso nempatkan awake dhewe. Contone misale awake dhewe kok posisine dadi santri. Misale kok dadi santri ya ketoke perkara sing apa berbau-bau gak santri ya dihindari. Artinya ngeten lho nggih. Awak dhewe niki berbaur dengan siapapun boleh. Sampean kekancan mbek wong model biae oleh. Kekancan karo wong sing senengane adu pitik ya ora apa-apa. Kekancan karo wong sing senengane omben-omben ya ora apa-apa. Kekancan karo wong alim ya iso. Kekancan mbek Habib ya iso.
Artinya semua golongan kita kudu iso nguasai. Nek pas wayahe awake dhewe gumbulan karo wong sing contone berbuat maksiat, yo awake dhewe aja sampai melok maksiat. Artinya konconan kuwi ora apa-apa, sing gak oleh maksiate, ya toh. Paham nggih? Aja kok lah ngene iki nek gak ngene iki ya engko perkembangan agama Islam ora iso. Aku kudu ngrangkul, iya bener, kudu ngrangkul tapi ora oleh kudu melok. Ngono lho maksude nggih. Niku zalim niku nek sampai awake dhewe kok katut, artinya katut dalam hal kemaksiatane niku gak kena. Lah nek kekancan ya bebas ora apa-apa wong padha makhluke. Artinya tingkah lakune sing kudu kita jaga tenanan gitu. Makanya nek kadung ngaji ngeten iki ya kira-kira kok sing gak tepak apa ya ayo didoi. Niku termasuk zalimi awake dhewe. Ten lho nggih. Dadi awake dhewe kedah mulai saiki lah latihan aja zalimi awake dhewe. Zalimi awake dhewe iki ya ngoten niku mang. Makanya unen-unene wong Jawa ngoten ya. Iso masi ora iso njupuk ora iso mangan ora iso ngrasakno, ora iso marek, iso warek ora iso ngetokno. Artine napa? Gautane awake dhewe iki sing iso masi napa? Mripat. Roh pakanan enak, sing njupuk sapa? Tangan kok iso njupuk tok tapi ora iso mangan. Sing mangan sapa? Lambe yang kur mangan tok ora iso ngrasakno, sing ngrasakno sapa? Ilat ki yo ngono. Ilat iki sing wareg ndi? Wetenge. Tapi engko nek wis wareg sing iso ngetokno sapa? Tilis. Lho, ngono lho nggih. Iya ta. Sing iso ngetokno kuwi, makane wong Jawa iki unen-unene kados ngoten niku. Ya. Makanya mbek awake dhewe iki kudu ditata tenan. Awake dhewe iki kudu dihargai tenan. Ya. Aja sampai barang-barang sing ino tempel nang awake dhewe. Ngono lho nggih maksud kula ngoten niku. Wong Jawa biyen iki wong tuwa-tuwa nek ngabari ngoten niku Mang. Iso nyawang ora iso njupuk. Lah ngono lho nggih. Oh artine tangan. Dadi sing keploro kan mripat tok nyawang wong wedok tok mripat tapi ra iso ngrasakno. Lho ngono lho nggih. Dadi ngoten niku Mang. Pun nggih, nomor 1 ayo didoi tentang masalah zalim li nafsi atau zalim li ghairi nafsi utawa li ghairi. Zalim terhadap awake dhewe utawa zalim terhadap wong liya. Zalim terhadap wong liya kathah ya, kathah mengganggu ketenangan. Misale anak wong blayer dalu-dalu blayer ku ya mengganggu ketenangan ya. Anak wong pokoknya ngoten niku lah, niku jenenge zalim li ghairi. Ya, makanya kudu dihindari awake dhewe. Wis, bismillahirrahmanirrahim. Ya ibadihe kawula ingsun. Iki dawuhe Gusti Allah lho nggih. Kullukum utawi sekabeh sira kabeh zalun iku wong sing kesasar. Ilaman angin wong hadaituhu nuduhake ingsun ing man. Fastahdadu mongko nuwuna hidayah sira kabeh ni ing ingsun ahdikum mongko nuduhake ingsun kum ing sira kabeh. Dawuhe Gusti Allah, kowe kabeh awake dhewe kabeh niki wong sing dolun utawa wong sing kesasar, wong sing peteng. Wong nek wis petengi apa-apa ditabrak. Ya toh. Oh, apa wae ditabrak niku nek wong wis kadung peteng. Enek lawang ya diterak, lawange tutupan ya diterak kuwi wong peteng. Mangkae ben iso enek nure, ben iso enek awake dhewe padang ya golek hidayah. Hidayah niku ora kur teko dengan sendirinya lho nggih. Ya, hidayah niku bukan hanya kur ujug-ujug moro-moro wis muga-muga tak dongakno oleh hidayah we. Enek wong elek cara misale. Ya bener, hidayah niku tekane teng Gusti Allah ning teng mriki
dawuh Gusti Allah sapa ilaman hadaituhu kecuali wong sing dikai hidayah fastahduni mongko kon golek hidayah. Artinya ngeten lho nggih. Hidayah niku termasuk salah setunggalnya dengan cara ngaji, dengan cara kumpul wong soleh, ya toh, dengan cara awake dhewe buka TikTok, moro enek gambare Gus Idam, moro enek gambare Gus Kausar dan lain sebagainya. Niku jenenge hidayah ki goleki. Nek pengen golek hidayah ya nek Mulya Agung utawa nek ya diwarisah jadi. Kuwi ora hidayah kuwi gak. Kuwi jenenge Mbak Hidayah. Nah, ngono lho nggih. Paham nggih? Hidayah niku harus dicari. Aja kur meneng ae. Awake dhewe kur jagakno wis aku sek maksiat ngene-ngene ya wis ben wong marai ora oleh hidayah. Hidayah ora kok ngono. Meneng ae ora golek ya kleru. Artinya hidayah niku harus dicari. Ya, dicari dengan cara apa? Sampean kumpul kali wong soleh, sampean iso nekani majelis-majelis taklim, majelis-majelis ilmu, utawa sampean scroll TikTok, kok delalah iki kok enek ngene cah. Iki kok ya atiku kok ngrungokke kok ndok ayem. Lah akhirnya sampean takok, kuwi jenenge hidayahi ngoten niku wau. Paham nggih? Dadi hidayahi ora kurang ngenteni tok. Alah aku nglakoni maksiat dah sik wong putrae urung oleh hidayah, kleru nek ngoten niku. Ora gelem golek, ya makanya hidayah niku dicari. Hidayah niku pituduh, ya. Pituduh ben awake dhewe niki mang nek nglampahi urip no alam donya diparingi slamet. Pun Bismillahirrahmanirrahim ya ibadi he kawula ingsun kullukum utawi kabeh utawi sira kabeh jaiun iku wong kang lesu ilaman angin wong at'amtuhu paring mangan sapa ingsun fastata'imuni mongko numuno sira kabeh ni ing ingsun utimkum mongko paring mangan ingsun kum ing sira kabeh. Pada dasarnya kita niki adalah orang-orang sing kelaparan. Ojo diarteni kelaparan kuwi kur babagan weteng tok. Nggih. Ojo diarteni wong lesu ki kur lesune weteng tok. Nah, makake dawuhe wong tuwek-tuwek biyen ya ngono, ya. Nek raga pakanane sego, nek nyawa pakanane donga. Makanya sampean kudu njaluk donga kuwi termasuk ya asupane awake dhewe. Pun nggih, setiap orang dari kita ini adalah orang-orang yang kelaparan. Kecuali orang yang mau mencari makan, ya. Nek wong gelem njaluk nang Gusti Allah, utimkum mongko Gusti Allah bakal maringi panganan. Makanya ngeten nggih, konsepe wong nyambut gawe iki ngene. Sampean aja salah paham karo alah aku meneng ae kok bakal dikai rezeki. Yo enek terae. Ulama kan ada dua pendapat biyen tau tak terangno to nggih. Enek sing meneng ae moro-moro dikai, ya toh. Enek sing kudu nyambut gawe tenanan lagi oleh rezeki. Makanya statusnya sapa denane? Dungane iki apa? Piye kuwi oleh entek to, entek oleh neh. Pokoknya ngono ya, aja kok diwalik. Nek wis oleh entek, kok gak kok entek oleh to piye kuwi denane kae dungane kae. Diwalik ngono. Piye? Entek entuk. Nek entek engko langsung entuk, ora kok entuk moro-moro. Kowe lagi bar dijak gaut iki diluk oleh tenan kesukan moro-moro entek. Ora kok entek langsung entuk, ora kok ngono. Aja entek langsung entuk, gak entuk langsung entek ngono kleru. Pun nggih, setiap dari kita niki adalah orang-orang yang kelaparan. Makanya awake dhewe kudu golek mangan, artinya golek sesuatu sing apa wae lah. Ya, contohnya ngeten lho nggih. Sampeyan nek duweni kucing nang omah kuwi utawa pitik lah. Niku nek wis jenengan ngopeni pitik, ngopeni kucing, jenengan berarti wis bertanggung jawab bakalin
makani. Nggih napa mboten? Gusti Allah ya ngono. Gusti Allah nitahno awake dhewe niki no alam donya wis Gusti Allah wis nyiapno pakanan. Ning nyuwun sewu. Kucing niku nek nggubel ae karo wonge, suwe-suwe wonge gregeten akhirnya dikai mangan. Semono uga awake dhewe. Awake dhewe kok mepet teng Gusti Allah terus. Gusti Allah diusel terus, artinya dijaluki terus. Artinya Gusti Allah yo lha wis tak kayak aneh cah iki kok iso. Lho, ngono lho nggih. Jadi ibaratnya kados ngoten niku wau. Ibaratnya secara realistis mawon, secara gambaran sing gampang mawon kados ngoten niku. Kucing ae lho genggubel karo sing duwe. Mesti ya urung jame mangan, akhirnya ya dikai mangan. Ya toh. Kadang nek genggubel terus ya iso waduk ngono bareng ya. Tapi disaduk kok akhirnya ya dikai mangan. Ya padha, awake dhewe wis ngoten. Oh, wong kadang ndek kucinge mikir iki ditukok pindang, ditukok pakanan kucing sing wur kuwi, ditukok sing apa wis sing pakanan sing dadi kuwi. Lho. Lah anake ora ditukok pindang, bojone ora ditukok pindang, tapi kucinge tukok pindang. Lho, ngoten lho nggih. Ibarate ngoten, awake dhewe berarti tetep kelas awake dhewe kudu nyambut gawe. Ya, kudu nyambut gawe. Ya. Oh. Aja. Aja ngubelai kok ngger ngubelai ya ngono ya. Ya, wes jadi kullukum jaiun ilaman at'amtuhu fastaqimuni ut'imkum. Wes intine napa ngoten niku wau. Jadi sing diarani lesu iki haus akan ilmu, haus akan doa. Ya, jaluk donga pangestu. Ya, makane ngoten nggih, pangestune ngono pokoke kira apa-apa wis muga pangestune ngono lho nggih. Aja kok parinem kita kok nduwedi. Ya aja kok tambah mbok anggaki ya tenan to parine sapa nek aku sing garap. Wis muga-muga pangestune ya Dik ngono to. Parinem kok ketoke ora delokane kok ijo iki bibit apa? Ya bibitku dhewe iki. Gawen-gawenanku dhewe iki. Ora ngono, ora ya. Wis pokoke ngoten niku wis. Ya ngene iki lah wis dungane dulur-dulur ngono to. Pun bismillahirrahmanirrahim ya ibadihe pira-pira kawula ingsun. Kulukum utawi sira kabeh arin iku wong kang udo. Artine ora gawe busana ilaman angin wong kasautuhu kang manggoni ingsun hu ing man. Awake dhewe niki janjane wong sing udo kabeh. Ya toh? Kecuali wong sing dikai penganggo kali Gusti Allah. Lah, fastaqsuni mongko nuwuna pakaian sira kabeh ni ing ingsun atsukum mongko manggoni ingsun kum ing sira kabeh. Nah, pun nggih. Ngaten, klambine wong mukmin, klambine wong Islam, wong mukmin niku akhlak. Ya, sampean duweni akhlak, duweni tata krama, panggonan nok endi ae sampean dimulyakno. Ya, sampean nok nggon endi ae nek tata kramane sampean apik, ya dienggono. Ning sewalike, sampean nok endi ae kok slomar-slomor. Nah, cara direkakan dikempit ngene ya iso. Dadi apa kan? Dipiting iso. Penganggone awake dhewe niku nggih. Makake awake dhewe kudu njaluk teng Gusti Allah muga diparingi akhlak sing apik ya. Paringi sing akhlak sing bagus, sing apik sehingga bisa akhlak-akhlake ulama-ulama niku iso kita contoh ya penganggone awake dhewe niki iso dienggo nggih. Makanya nyuwun sewu nggih iki bahas klambi. Klambi niku minimal nek penganggone dawuhe guru-guru niku ya ora kok dawuhe guru maksimal nganggo pakaian niku 2 hari. Niki sing digawe artinya sing digawe kados ngeten iki. Tengere klambi rusuh niku gampang. Siji nok kerae sampean.
Cerai sampan kok ketoke bolote wis uwir ngakeh, kuwi berarti wis wayahe ganti. Mas yo rong dino. Malah digendhaut. Lah, terus yang kedua nenok klambi niku nok ikine, lengane. Wis pokoke nayoh-nayohan klambi iki kok penak orane kanggone wis wayahe ganti to gak niku delok nok kerae sing nomor kalih nok iki. Niku nek klambi. Nek celana siji delok nok bokonge. Ya. Bokonge kok ketoke rusak ya wis wayahe ganti karo nok kene iki. Padha mbek sarung ya ngono, padha wae. Sarung ya pokoke ketoke kok kumuh ya. Ketoke wis kumuh ya wayahe ganti. Ya. Mangkae nek iso ya sing resikan nggih. Sing resikane artine kecuali nek kopiah prasaku ya wis ya kudanan ya iki. Panasan ya sing dienggo ya iki. Beda nek wong wedok. Nek wong wedok niku walah lemari loro iki kurang. Ya, makanya ya wong wedok wis ngono kuwi mbok jak ngantenan cepet ora patek iso. Nah, mau wilah iki wis dienggo lagi kok ketoke ora cocok diguwak ganti neh. Kuwi nek wong wedok, nek wong lanang wis paring nayoh arek dislogo ngoten niku. Ampun nggih. Iya Kak. Sualan dadi. Pun nggih. Awake dhewe termasuk wong sing butuh penganggo pakaian. Pakaiane napa? Pakaiane dengan akhlak, pakaiane dengan ilmu. Makanya wong duwe ilmu niku penak. Contone ya. Contone kaya awake dhewe lah. Sak wayah-wayah dikongkon ngimami, sak wayah-wayah dikongkon ndongani iso. Ya, kon gajuli iso. Contohnya apa? Kak Jin, terus buktine Kak Jin. Misalnya mbiyen ora ngapal donga tarawih, wae kon ngimami tarawih gek kelagepan. Lha iki ketok sing ngapal ya kok Kak Jin tok liyane ora sing ngapal iki. Kang sabar deh. Iya? Masuk mama hafal ya? Iya. Ngoten lho nggih. Jadi penting ilmu niku penting sebagai pakaiane awake dhewe, ya. Ilmu niku penting tenan, ya. Wes penting, pokoknya sampean kudu ngaji. Nek ora ngaji kacau. Nggih, nek ora ngaji kacau ora oleh hidayah. Iki nok kene kabeh, ya. Nok kene kabeh iki. Awake dhewe penting kudu ngaji. Ya. Ngaji seminggu pisan diusahakno. Niku sebagai penganggone awake dhewe, artinya penganggo niku penganggo setiap hari ini dengan cara nganggo ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ibadihi pira-pira kawula ingsun. Innakum sedune kabeh tukhtiuna iku padha dosa sira kabeh utawa padha gawe kesalahan sira kabeh bil lailin ing dalem wengi wan naharin lan ing dalem wekturi dina. Wa ana utawi ingsun aghfiru iku ngapura ingsun adzunuba ing pira-pira dosa jami'an hale sekabeh yani. Kawulaku aku wis ngerti sampean kabeh awake dhewe iki adalah produk-produk dosa. Setiap hari di siang hari dan di malam hari mesti awake dhewe gawe dosa. Aku ngerti to ora nek aku iki aghfirud dzunub. Nek aku iki zat sing ngapura dosa-dosane awakmu kabeh sekabehane. Sapa wonge gelem fastaghfiruni fastaghfiru mongko nuwuna ngapura sira kabeh ni ing ingsun alfiru mongko ngapura ingsun lakum ing sira kabeh. Wis ya, jadi istighfar niku penting. Kadang teng Al-Qur'an niku piye nika yumtitkum piye wi istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis sama alaikum midrara wa yumtitkum bi amwali wa banin. Nah, sapa wonge istighfar niku kena digawe jaba. Artine biyen nate tak critakno enek wong kok nok kono kemarau panjang niku dikon ngekeh-ngekehno maca istighfar. Nok kono kok enek wong apa jenenge akeh kemalingan, duwe kok entek terus. Duwe ra patek duwe kuwi biasane istighfare kurang.
gak patek istighfar. Al-Qur'an sing dawuh niku. Terus malih ya ki jopo-jopo ki ya awake dhewe nglakoni marai. Sing suwi mboten gadhahi keturunan. Ya suwi ora kok misalnya kali Gusti Allah kok urung diparing keturunan, termasuk niku adalah sing salah satu sing kudu diwaca istighfar. Ya, istighfar niku diwaca tenanan. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Nek dawuhe guru-guru kan astagfirullahaladzim ya Allah Muhammad saged, terserah sampean. Ya, niku adalah istighfar niku penting. Istighfar niku njaluk ngapura niku penting. Awake dhewe bendina nglakoni dosa, bendina nglakoni kesalahan, istighfare ya kudu di ngapura, kudu di bendina. Makanya jaman biyen wonten setunggalipun sahabat Sayyidina Ali niku nate tanglet dateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi wong sing mlebu surga pertama kali sapa? Engko delok nek enek wong mlebu Masjid Al-Mukhlisin subuh pertama kali kuwi wong ahli swarga. Delalah sing mlebu Mbah Bong. Iki ora ada Masjid Mukhlisin gak, iki masjid sing kono Masjidil Haram ya. Ciri-cirine wis ketok dhek iki wis diterangno kabeh ya. Nek omah wis gawe guyon, ya ta. Wis iling to sik andek iki. Akhire takok, Jeneng Nabi sapa to wong sing bakal mlebu swarga pertama kali binjing. Engko enteni wayah subuh kok enek wong mlebu swarga. Enek mlebu masjid iki mang ya kuwi wong sing mlebu swarga pertama kali. Akhirnya didelok. Tenan, lha iki sing mlebu kok Mbah Bong, modele wonge kok ngono cah. Ketoke gak masuk iki. Akhirnya sesuke dinteni neh. Jeneng Nabi wong sing mlebu swarga pertama kali sapa? Dijawab neh, Mbah Bong. Akhirnya didelok neh. Kok ya iki kok Mbah Bong neh ketoke kok ora masuk akal iki. Wong ketoke wonge ya ngono. Nah nek salat ketoke ya ngono. Akhirnya sampai ping 3 ditakono Kanjeng Nabi ngoten terus. Akhirnya terus memberanikan Sayyidina Ali niku memberanikan diri nekani omahe. Assalamualaikum nyuwun sewu, aku pengen nginep nang nggih sampean. Jaman biyen iki wong nginep-nginep biasa, nginep nang omahe iki biasa. Tapi nek saiki nginep-nginep ya seneni wong. Lah iya ya toh. Sebenarnya kudu kondo Pak RT wong nginep iki ya toh. Wong nginep iki 3 hari jatahe. Lebih dari 3 hari niku wis ora musafir jenenge. Ya. Wong nginep iki wong bepergian iku 3 hari. Lebih dari niku berarti wis ya ora wong lelungan berarti. Artinya nek tinggal menetap teng mriki lho nggih. Pun nggih akhire ya. Akhire takok tenan. Nyuwun sewu kula dina iki ajenge tilem teng mriki. Oh nggih monggo kula siapi kamare teng mriki siap. Akhirnya tenan, setiap dalu dienceng. Mbah Basri mek apa cah nek bengi. Iki jenenge ora Mbah Basri lho ya, iki kur contoh tok. Mare kan sing mlebu masjid pertama kan Mbah Basri iki ya. Akhirnya didelok. Nah. Oh nggih ora enek wong anak. Akhirnya ditakoki, lha didelok. Lha kuwi wong iki ya barisak kok ya langsung turu. Ya padha Mbah Basri ya ngono barisak ya kok langsung turu. Tak delok kok ya ora salat bengi. Nek esuk kok ya ora sahur, ya ora kok poso. Sek ora percaya, didelokne sampai 3 hari. Akhirnya diberanikan diri. Fulan, aku ki didhawuhi kali Kanjeng Nabi bahwa sampean iki jere adalah orang yang pertama kali masuk surga. Sampean iki janjane duweni apa? Duwe amaliyah apa? Tak delok mulai dik wingi barisak ya langsung turu. Salat wengi ya ora. Ya toh? Isuk ya ora poso, sedekah sampean ya ora tau jarang. Janjane sampean ki apa to? Akhire dikandani ngene lho Kang. Aku iki ngger setiap ape turu, aku resik-resik awakku. Artinya wudu dan lain sebagainya, membersihkan diri. Terus mantuniku aku niku njalukno sepura maca istighfar kanggo aku, awake dhewe, kanggo wong tuaku, kanggo guru-guruku, kanggo wong sing dolimi aku, kanggo umate Kanjeng Nabi.
bondo istighfar orang yang pertama kali masuk surga. Jenengan kan ora tau to njaluk istighfar wong tuane kan ora tau blas to. Awake dhewe ora tau dijalukno pemaneh wong tuane, pemaneh guru-gurune, pemaneh wong sing dolim lah. Gagas sapa wong musuhku kok tak jaluk sepuro bereng. Wis jelas ora mungkin. Tapi niki wong niki mang njalukno sepuro kabeh niki mang awake dhewe, wong tuane, guru-gurune, wong sing dolimi niki mang dijalukno sepuro. Makake awake dhewe nggih sak isone, sak mampune nek bar salat aja sampai ninggal ora istighfar. Ya, rakyat ngoplencing ya pokoke assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, minimal astagfirullahaladzim. Mbek maca apa denane? Mbek maca apa yo lali to eling yo. Bismillah utawa ayat kursi. Pokoknya gerbar salat minimal nek iso nek plencing lho nggih, nek sampean kudu ndang gage. Misale kok udan wis kadung duduk tok udan wayah zuhur, yes minimal jenengan istighfar maca bismillah jenengan wis saged niku. Saged jengkar saking sasana. Kaya ngono ki lho nggih. Kaya MC kan ngoten niku mang. Pun nggih niku dados istighfar niku penting, njaluk awake dhewe, njaluk wong tuane. Ya, wis to nek rezekine awake dhewe seret maca istighfar sing akeh. Jajal, kok nek rambut wong ngombe obat iki kan kudu dijajal to nggih. Sampeyan kur kandha tok. Ombeni Paramek iki lho engko siram waras. Tapi nek kur jere-jere tok nek ora mbok ombeni, nek ra jenengan ngombe obat, apa ya waras? Gak to nggih. Ya padha ilmu iki ngeten. Ilmu niku nek orang jenengan lakoni, ilmu niku nek mbok buka kitab tok kur ngalor kidul ngaji tok ning kok ora dilakoni ya padha wae. Ora enek labete, ora enek asare, ora enek kraose, ora enek rasane. Makanya nek pengin roh ilmune sampean wis kecucuk, wis mandi tenan yo dites. Artinya dites niku istighfare sampean mulai zaman nom sampai saiki kok wis maca istighfar terus ya niku nek wis iso ngrasakno kan ya ngono ngombe obat kan mesti lagi ngombe dhisik lagi waras. Mangkake nggih apa jenenge istiqomah niku nek wis mulai bosan awake dhewe ngeten iki ngaji malam setiap malam Rebo kok wis krasa bosen. Lah kuwi biasane akan dilungkas niku biasanya mulai tumbuh, biasanya mulai teko hikmah-hikmah sing jenengan lampahi biasane. Contohnya sampean maca istighfar terus ping 100 mendino. Delalah suatu saat sampean wis ngerasa jenuh. Iya cah kok maca istighfar tok iki. Lah, pada saat niku hikmah-hikmah niku wis akan mulai tumbuh. Jadi titeni mawon, nggih. Jenengan kon duwe istiqomah napa, teng mriku kok wis mulai jenuh. Kuwi dilungkas ape tuwa. Dilungkas ape tukul. Paham nggih? Dadi nek istiqomah jenengan wis mulai krasa aras-arasen, wis mulai krasa males, dilungkas enteni sabar sedhik. Ben ngono wis insyaallah tukul, insyaallah tuwa, nggih. Mangkae ngenten iki kudu tenanan, sabar nggih. Sabar nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Pun kok wis setengah 10 moro-moro. Ya ibadi, pira-pira kawula ingsun, innakum setune sira lan tablughu iku ora pisan-pisan bakal tumeka sira kabeh zurra ing nglarati ingsun. Fatadurruni mongko mlarati sira ni ing ingsun. Kawulaku awakmu tidak akan pernah bisa mendatangkan bala, tidak akan pernah iso gawe lorone wong tanpa adane tekone Gusti Allah. Walan tablughu lan aja pisan-pisan bakal tumeka sira kabeh ni ingsun, nafa'ni ing manfaati ingsun. Fatan fauni mongko manfaati sira ni ing ingsun. Artinya setiap bala, setiap kemanfaatan niku tidak bisa diperoleh jikalau tidak dibarengi utawa tidak didapatkan dari Gusti
Allah. Sampean pengin nglarani wong, sampean pengin garai wong. Mbok garai model piye, tapi nek Gusti Allah gak ngkei izin ya ora iso. Jadi ngoten niku wau. Bismillahirrahmanirrahim. Sekedhik malih. Pokoke setengah 10 dibari ngoten mawon. Ya ibadi he pira-pira kawula ingsun, lau annakum lamun setune lau annal awwalakum lamun setuhune kawitane sira kabeh wa akhirakum lan akhire sira kabeh wa insakum lan menungso ira kabeh wa jinnikum lan jin ira kabeh kanu iku ana sapa awalukum ila akhirikum wa insakum wa jinnakum ala atqa iku tetep ing atase luweh takwa qalbi ing atine wong rajulun wong lanang wahidin kang siji minkum kang tetep saking sira kabeh mazada iku ora nambahi apa zalika mengkono-mengkono kanu ala takwa mulki ing kratone ingsun saean ing wiji-wiji. Jadi awake dhewe mulai wong awal wong akhir niku ora iso nambahi takwa kecuali dari Gusti Allah, kecuali dari diri kita awake dhewe ya. Makanya wong takwa niku dimulai dari diri kita sendiri ya. Takwa niku wedi teng Gusti Allah ya. Ninggal cegahe nglampahi perintahe. Makanya ben awake dhewe niki isone di nggih napa isone takwa nggih ngoten niki ngaji, kumpul mbek wong, kumpul mbek apa wong soleh-soleh ngoten niki ben awake dhewe iso nambahi takwa. Termasuk iso nambahi takwa niku ya iso nambahi syukur, iso nambahi takwa niku ya jalan-jalan nang rumah sakit iki iso nambahi syukur. Lah ya cah wong kok lara model kaya ngene iki piye. Ana segara ya iso sampean angen-angen. Lah ya brangetane kae nondi jere ya to. Lah kae jere Kusnar ngono dinane kae. Iki kok enek brangetane iki kok endi kok adoh tenan. Segara kok enek brangetane iki ya kok ora kena dipandang dengan mata. Nggih, pun nggih ngoten mawon. Ijing diterusaken malih. Insyaallah bijing wis teko kitab niki. Kitab niki nggih kula terangaken niki ada bab-babnya, ada perkara-perkara loro, perkara telu, perkara papat sampai 10. Jadi ada 2 perkara sing iso garakno apik. Terus 6 perkara yang nika 6 perkara dan lain sebagainya niku enten sedanten niki insyaallah apik niki. Kitab niki populer ya pun apik jenengan wis insyaallah ngger ngaji insyaallah dinasehati kalih kitab niki. Wis nggih ngoten mawon. Mugi-mugi manfaat, mugi-mugi barokah, mugi-mugi ndadosaken sababiah kula panjenengan sedaya sabridonipun Allah Subhanahu wa taala. Kan sedaya hajat-hajatipun hajat wonten alam dunya, langkung-langkung hajat wonten alam akhirat mugi dipun kabulaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ngoten mawon sing kawula idina shiratal mustaqim. Ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad.